Mbak Neng. Hei. Wah, nggo tombo-tombo nyamun nyanyi ya. Heeh. Wong loro. Wong loro. Tanya jawab. Heeh. Lagu hebat. Apa wi? Soko Amsterdam. Ada-ada. Arombia. Arombia, Arombia. Ini lagunya, lagu jenaka. Ana ula, ula tumung. Mungkin sampe kangkung. Ana prawan atine bingung, ulane mlayu nyokot. Aja mek-mekan ngono kuwi. Oh, nyokot irung iki ulane nyokot irung. Oh, terus nek irunge ndemoke irung. Iya, irung apa ndemok pupu. Oh iya. Ana ula, ulane cabe. Ula cabe mencok kuwi cabe. Ana prawan bingung atine. Ulane mlayu nyokot lambe. Nyokot lambe. Iki ula tek yo ndridis ora elok-elok to. Pokoke kira tek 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 tekan kecamatan Arombia. Hey. Arombia, Arombia, ini lagunya, lagu jenaka. Ana ula, ula ne burung, ula buwu mencok we jambu jambu. Ana prawan sirae ngelu, ula ne mlayu nyokot gulu. Dumung cabe buwu kecamatan Arombia. Arombia, Arombia. Ini lagunya, lagu jenaka. Ana ula, ula ne sawo, ula sawo mencok wit klopo. Ana prawan keloro-loro, ulane mlayu nyokot dada. Oh, ayo, ayo. Ayo. Lagi teko kelurahan ya. Arombia. Arombia, Arombia. Asik. Ini lagunya, lagu jenaka. Ana ula-ulane mencok neng pager. Ana prawan atine mangkel, ulane mlayu nyokot udel. Kok saya medun terus ke ora iki? Terus ke wong garek kurang sekilan kok. Alah, ning kok ya medun terus ke ora? Uman-uman kurang sekilan. Terus ke ora, Mas? Terus ke penak-penak meneng obah. Kok lara? Kurang sekilan. Terus ke ora, Mas? Penak-penak. Kok lara? Ana ula, ulane luwuk. Ula luwuk mencok we jero. Ana prawan tengok-tengok. Ulane mlayu nyangka. Aja kaya ngono Pakmu, sing sareh. Ana ula, ulane luwuk. Iya. Ula luwuk mencok we jeruk. Ana prawan tengok tengok. Ulane mlayu kurang sekilan. Aja ta. Ulane mlayu nyokot batuk. Lah kok munggah? Lah ulane molet.